piye mbok wenehke apa ora Setyaki? Iki sidane aku wis ngenteni nang kene ket mau jam 8 esuk. Durna. Lho kok kowe ora basa karo aku? Sak gelemku basa glut ora dutusan. Lho kok ngono ta? Kaca paisan ku ora pusaka ben-ben. Cari sapa? Jariku kowe wong bakal ku nambak negara Ngastina. Mongko dinggo tumbal. Dinggo tumbal kuwi gedhe-gedhene mik dipendhem, nek dipendhem Koko Prabu Kresna pisah karo kaca paisan. Njur karepmu piye? Mula Blaka Suta aku ora arep menehake. Ora arep paringke kaca paisan kowe nadyan to kaca paisan wis tak gawa. Oh, Setyaki mbok yo welas karo Durna. Durna ki wis tuwa. Mergo anak Prabu Duryudana duweni sumpah prasetya. Yen to Durna ora kelakon mboyong wujuding kaca paisan Durna bakal dipidana. Apa kowe ora mesake karo aku Setyaki? Dipidana lan orane kuwi gumantung sinuwun Gustina. Sing baku Setyaki lan Koko Prabu Kresna ora menehake. Pedhung jero iso dijajaki nang atine wong menungso sapa sing ngerti. Wah, nek ngono kowe ora percaya karo aku. Kedhisik pancen ora. Wah, Setyaki nek ngono aku maksa karo kowe. Maksa mangsa boronga. Setyaki, Piye? apa nek kowe ora gelem menehake wujuding kaca paisan, kowe bakal kuat nadhae pusakaku Kiai Cundamanik. Ayo berkaki tampan urip pancen kuwi iso bedah dadane sak. Jagat dewa Bathara jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Kakang Dawa Wonten timbalan sinuwun. ndak kira ana Nalendra ingkang ngabiyantara rawuh nang ngarsaning sun. Nanging iki ora pangling rawuhe Bapa Durna karo Paman Harya Sengkuni ing Plasa Jenar karo Paman Durna ing Sukalima. nah iya Nun sewu kula disiki kok ya sing ora. nggih Kula aturi andangu kewala sinuwun. Sebab nek kula sing dangu kula mboten saged lajeng ngurusi HP anyar kula. Apa iya Kak? Leh kula gering. Kuwi oleh wong sing do niliki gundule sampeyan niku hasile adol kelir kalian gayoripun. Wow. Wedhus Bapa Durna, Bapa Durning Sukalima, Bapa Kumbayana sarwa paduka ing Praja Indrawati dinten sakmenika ingkang putra Indrawati ngaturaken asung pasegan manakrami mugi tansah kunjuk marang ngarsa paduka Bapa Durning Sukalima, Bapa Durna. Astaka swala swaro gembol sela bertapa sumurante hawala nun inggih kira anak Prabu Indrawati parang pangestu paduka anggen kula sowan ngabiyanten marsanipun paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna wonten ing Praja Indrawati dinten sakmenika wilujeng sowan kula widodane sekolah tanpa alangan setunggal punapa tebih saking rupitok kemareng ingkang papa sampun kemareng mingkah mateng Datulaya. Kula nyuwun pangapunten Gerik, nyuwun pangapunten. Inggih. Ing menapa paduka kados ngaten. Jalaran. Para kawula menika samya kaget. Sareng kula menika mingkah mateng Datulaya. Inggih, Bapak. Nggih. Awit parfum kula ingkang wangi menika. Semprotan rambut kok ya dienggo minyak anawak. Weh, sing penting wangi kok ya. Disini. Ora ya ngono. Iya, parang pangestu paduka asumadeg marang kami badhe paduka anak Prabu Indrawati. Sampun ingkang Bapa tampi karya Bambang Rasing Bali, mboten langkung ingkang Bapa ugi ngaturaken salah tak wegasun. Sing bener to, Kang. Hah? Salam taklim. Salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima Baya ketansah kunjuk marang ngarsa paduka anak Prabu Indrawati. Ninggih Bapa kula tampi karya Bambang Rasing Bali. Iya. Mboten langkung kasengit saking langkung prayogi. Nrengke sampun wonten kirang kepenak. Paman Arya ing wonten timbalan. Wilujeng rawipun. Inggih, wilujeng bakti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami. Paman Durna wilujeng. Setyaki. Iki. Bajena kowe sopan karo aku. Tiyang sopan niku mboten empan papan. Tiyang sopan mriku
kedah nglenggahi minangka derajat miwah yuswanipun. Oh ya, panjenengan derajatipun Brahmana kula menika Senopati. Kula kedah ngabekti kelawan panjenengan. oh ya apik, syukur nek wis sadar ya apik. Bekti kula kunjuk. Tenan niku ora masang walat. Mboten. Nggih, anu kok nggih ta. Ya, Setyaki tak tampa pangestu tampanono. Nggih. Kula pundi go jimat paharipe ndaena ning kasatusan. Bapa Durna, wonten timbalan kare. Sareng kula nampi rawuh ngandika damel kaget. Sotanipun manipun ingkang putring Ndrawati. Krana kula nampi rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepuyan. Nggih. Menawi alip san gandhik sak kembarake penutusan Ayaka Praja ing Ngastina. Nggih. Nanging ing menapa paduka rawuh ngabiyantara wonten ngersanipun ingkang putring Ndrawati. Astunipun menika ngaten, Nger. Sepisan sowan kula menika tilik marang Karajan Paduka. Anak Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndrawati. Inggih, matur sembah nuwun. Nggih. Ndungkap angka 3. Angka kalih. Angka kalih. Urung 3. Urung. 3 sing metu e. Tuwasan tak tuku. Kalih. Ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking kajengan kula bapak sowan kula dituntut jeneng Anak Prabu Duryudana sebab wonten wigatos ingkang kedah kula aturaken dumateng Paduka Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu Bapak panjenengan menika ngendika menapa? Waduh, wis lali kok ya. Asa kon baleni kula aturi arep diromboke mawon. Desuni. Nun. Iki jop anyar apa lawas? Lawas kok. Nek ngono entuk kundemung bakal lomba. Iki anyar Jokang. Iki anyar. Wong tuwa saudara. Iki pasti makan usut digajak-jakan. Sowan kula menika dipun utus ning Anak Prabu Duryudana ingkang wigatos supados kula menika ngabiyantara sowan wonten kersanipun Anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang wigatos. Kula menika badhe nyuwun ngampil pusaka negeri Ndrawati sebab sampun wonten Tikang Candra menika negari Ngastina ketaman begebluk. Tumanduk wonten ing Praja Ngastina. Para kawula esuk lara sore ketiwasan. Sore lara esuk kapralaya menika kathah sanget wonten ing kawonten negari Ngastina. Para kawula samya nungsang piyang numbuk pentos ngudel bingung wonten ing pundi-pundi terjati baku tembak. Baku hantam lan sak piturutipun. Mila sowan kula menika sareng Anak Prabu Duryudana nenepi teteki marang ngersaning Dat Kamur Wengdat. Cesemeron Racamala bebantal boto bataku. Bebantal boto Sarimbak. Nggih, bebantal boto Sarimbak. Nampi wangsit saking ngersaning Dat Kamur Wengdat saking para Jawata. Bilih negari Ngastina menika saged malaya nirmala temaih jati-jati maing mulya. Waton sagedipun seranane menika kagem tumbal wujudipun Kaca Paesan. Lah mila gandeng Kaca Paesan menika ingkang kagungan namung Paduka Anak Prabu Ndrawati. Mila wale-wale menapa ingkang Bapak ing kalima menika namung badhe nyuwun ngampil wujudipun Kaca Paesan. Samangke badhe kawula aturaken marang ngersanipun Anak Prabu Duryudana Nger. Paman Durna. Iya, wonten timbalan. Kula nuwun sewu, pusaka kula mriku sakmenika sampun mboten kula cepeng. Waduh. Kaca Paesan nggih mboten? Mboten. Pusaka kula mriku sampun kula warisaken dumateng para nayaka Praja Ndrawati miwah anak kula. Waduh. Piye Dik Suni? Ha wis sembuh. Kenek gawe ya syukur ora entuk gawe ya mulih Kang. Senjata cakra menika kula paringaken dening anak kula Samba Wisnubrata. Lajeng kembang Wijaya Kusuma menika kula paringaken dumateng Kakang Patih Udawa. Lajeng Kaca Paesan. Lah Kaca Paesan menika dipun beta dening Setyaki. Mila kersa mboten kersa gandeng kula sampun mboten nyepeng kula pun mboten beta. Panjenengan menika kedah nyuwun kalih Setyaki. Aduh. Aduh, mumet aku. Wis ra dijaluk wae Kang, gelem ora gelem. Kok nek aku bonyok ndasku ora wis.
Setyaki wis apik. Lah nggih kula nyuwun tulung supados ingkang nyuwunaken ngambil dumateng Setyaki. Panjenengan ingkang kedah tetarusan piyambak kalian Setyaki. Monggo. Setyaki, Mboten Pak. maju iki paman Durna arep njilih wujuding kaca paesan. Niki wis aken dawuh Koko Prabu. Setyaki. Iki Paman Durna Heeh. badhe wonten kersa menapa? Iki ngene ya. Sing gedhe pangapuramu sadurunge gandeng arawe pamanmu Durna iki mbutuhke karo ya kuwi wujuding kaca mata. Kaca paesan. Kaca paesan. Ning gandeng anak Prabu Ndarawati wis ora nyepeng utawa wis ora nuwun sewu ora nggawa wujuding kaca paesan. Lah ngendikan anak Prabu Ndarawati sing gawa kowe. Mula aku njaluk tulung, aku arep jilih kaca paesan. Kepiye, Mbok? Wenehke apa ora? Badhe nyuwun wujudipun kaca paesan. Heeh. Badhe dipun ginakaken menapa? Arep tak engko serana tentreming Praja Ngastina. Praja Ngastina kenging menapa? Ke Taman Pagebluk. Mangka bisa ning Malaya Nirmala Temajati Jati Mahmulya. Lamun ta diseranani ya kuwi wujude kaca paesan. Lah gandeng sing gawa saiki kowe. Aku tak nyilih sedhela. Ngomongko nek wis rampung kaca paesan bakal tak balake. Kepiye Setyaki? Mbok wenehke apa ora? Kula menika mboten iki anu kula nggih kula beto. Kaca paesan kula beto. Tenan to? Nggih. Ning nuwun sewu nek atur kula miturut kula njilih mongko kula alih jenengan niku teng jero pasewakan kok cara kula kok saru. Njur kepiye? Transaksine kepiye? Apa COD? Nang ngendi? Wes ayo ta. Kula aturi nenggo kemawon ring sak jawining kedaton negaring Durwati. Oh ya ngono. Nggih. Ning tenan lho Setyaki. Nggih, napa kula menika nate goro. Ora kok kowe iki bagus, sakliyane kowe bagus kowe ora tau ngapusi. Nggih. Wes aku tak metu. Tak enteni sak jabaning kedaton negara Ndrawati. Nganti iki mengko pasewakan negara Ndrawati bubar. Iki. Pun kula aturi nenggo wonten ing jawi kemawon. Anak Prabu Ndrawati Wonten timbalan Bapak Durna. kula badhe medal jawi, kula badhe ngentosi kalian Setyaki. Kula menika samangke sabibaripun pasewakan badhe melakukan transaksi kalian Setyaki. Nggih kasumanggaken ngatos-atos Surtiti ngati-ati. Oh nggih, biar nyuwun pamit nggih Anak Prabu Durwati. Anggir sompo wis ubrata. Paman Setyaki kados pundi? Prayoginipun kados pundi? Pemanggih paduka. Babagan Paman Durna sing nyuwun ngambil kaca paesan. Nek kula kantun nderek mawon Paman, jalan kaca paesan menika kagunganipun Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Panjenengan badhe maringaken menika sedaya abang ijuning kawonten menika sedaya gumantung Rama Prabu Kresna. Kakang Udawa. Nggih mun. Cara kula rasa dina iki. Kaca paesan niku mboten baen-baen. Menika kagunganipun Sinuwun Kresna. Aku kok gelem wae ngajeni karo Durna. Lah nggih kula wis sebah roh dapurane kowe. Lagae tekoan joget-joget rekain joget-joget. Teko nyembah-nyembah. Pati kaya ngajen ngono ora kaya ganteng-ganteng kok. Ning kula gumun kalih Durna sak ploke bar lara niku gelem sikatan. Siwa Udawa mbok ora ngono kuwi to? Iya. Pun nek daratur kula mending Kurawa diundurke mawon. Kula namung nderek prayoginipun kados pundi Paman? Jalaran panjenengan menika ingkang minangka senopati wonten ing Ndarawati. Akhir sombol kageng sekeco Kurawa ajeng kula durke nek kanthi Durna meksa arep cilik kaca paesan kula sing ora trima tak tutukane. Sip, kula setuju. Kula ajeng nutuk kalih Durna. Ya wis.
Paman Sentaki kalian Kak Siwa Udawa sakmenika bidal kemawon. Iki kan. Wadi bidal. Ngunduraken para saha Ingkang atos-atos Paman. Sentiaki kok ora tata krama karo Durna. Gunane obaku tata krama karo kowe. Basa karo kowe iki empan go papan. Kok ngono? Mbok ngene nah. Ora. Kepiye mbok wenehke apa ora Setyaki? Iki sidane. Aku wis ngenteni nang kene ket mau jam 8 esuk. Nganti Dipati Harya Sengkuni krasa ngelih. Tumuli cacan ning angkringan. Durna, Lho kok kowe ora basa karo aku? sak gelemku basa glut ora dutusan. Lho kok ngono ta? Kanca paisanku ora pusaka ben-ben. Cari sapa? Jariku. Kowe mung bakal gunabak negara Ngastina. Mongko dienggo tumbal. Dienggo tumbal kuwi gedhe-gedhene mik dipendhem, nek dipendhem Koko Prabu Kresna pisah karo kanca paisan. Njur karepmu piye? Mula Blaka Suta aku ora arep menehake. Ora arep paringke kanca paisan kowe, nadyan to kanca paisan wis tak gawa. Wah, Setyaki mbok yo welas karo Durna. Durna ki wis tuwa. Mergo anak Prabu Duryudana duweni sumpah prasetya. Ya to Durna ora kelakon mboyong wujuding kanca paisan, Durna bakal dipidana. Apa kowe ora mesake karo aku Setyaki? Dipidana lan orane kuwi gumantung sinuwun Gustina. Sing baku Setyaki lan Koko Prabu Kresna ora menehake. Kedung jero iso dijajaki nang atine wong menungso sapa sing ngerti. Wah, nek ngono kowe ora percaya karo aku. Kedhisik pancen ora. Wah, Setyaki nek ngono aku meksa karo kowe. Maksa mangsa boronga. Setyaki, Piye? apa nek kowe ora gelem menehake wujuding kaca pesan, kowe bakal kuat nadai pusakaku Kiai Cundamanik. Ayo berkaki tampan urip pancen kowe iso bedah dadane sak. Kakang Durna ya gini to, Kang. Wah, ngerti wae gelaran kene kaya ya kene. Jenengane ra. Kepiye malah bejuto jare arep ngenteni ning jaba kedraton kok, Pak. Ora sida kepiye ndi kaca paesane? Kaca pesan dengkulmu kowe ra. Oh, senengane ora kewirangan, Dene, kewirangan. Kewirangan. Kepirangan piye to? Setyaki ra menehke kaca pesan mlaku dijotosi. Mongko aku wis njaluk srana beksa. Mong meksa serane ra. Dumeh Kurawa kok wong meksa ra. Kajengipun Kurawa menika patahipun pancen meksa. Jaluk ora dikeke beksa. Walah dalah. Njur karepe sakniki pripun? Mau kula pokoknya mungsuh Setyaki kula ora iso. Njur karepe Kakang Durna Kurawa diketapke. Kurang mundur, maju, anu maju kok mundur. sing tenanan to Kang. Iki Kurawa wis do toto-toto padha ora. Wis do warek wetenge wing are maju nek ana mungsuh. Wis, Kurawa kan maju ketapke barisane. Siap.
Setyaki ngaglah bergagah kuyondro mentrang kaya gendewa Kartomarmo ngono paran ayo mbok menehke apa ra wujuding kaca paisan sing bakal tak gawe sarana tentreming praja Ngastina mangsa perwisa ngrebut kaca paisan paton kowe sisa nglangkahi batrange Setyaki babu arep ora kuat nadai pusakaku apa wi terong pusaka ya ora ming melenyek kowe ora dalah kowe kuat nadai gamaning para satya diundang Kartomarma babu arep apa maju jangkah ora bakal tinggal loncat wah lena pangin jamu tak tebak dadamu kelakon rondo bojomu maju jangkah ora bakal tinggal loncat diarantem diadamu jegal geret darah sanda as oi oi aduh bocah aduh ngawur perangmu sanjak siramu ra iso apa ayo sikap webo jatimu sikap komburi kente oi
ayo. Angel men golek pecato rasbek. Jar. Wah. Waduh kok malah tanganku sing. Oh. Ai he. Oh. Ai. Os. Ai he. Ai. Oh. Saya tak pernah ke tangan. Oh. Aduh. Oh. Woi, aduh, rasito salto. Rasa. Rasa. Hei. Aras maput kok. Golek papan sing resik ora. Kenging napa man? Kenging napa? Istirahat. Dan istirahat. Arti wong semaput tangane kok semaput kok omongan. Wungu man. Wungu. Hah? Wungu. Sungu nutuk ndasmu kowe. Wong tuwa to ndasdake wungu. Elah dalah. Edan iki bocah kok senengamu kok sok kaya ngono. Lho, ndi wonge kok? Iki wonge. Ngapunten, Man. Matane matamu. Iso godo tiba ning ndasku iki piye sejarahe? Pun dawa sejarahe. Mungsuh Setyaki kalah kawon segenah Kurawa ora enek sing iso diindelke babar pisan. Dursasana kae ya ngono awak gedhe tok sing dimpenke ming madang. Ra masuk Durmagati kae ya ngono. Awak gedhe nek nyuara nanti lek. Ora sida gagah ya. Ayo iki sapa sing urung sida maju iki? Ayo sing urung maju sapa? Kabeh maju, Citraksa, Citraksi pokoke kabeh kudu kondi le. Lan kondi. Se. Kok ngendi? Saking mriko. Arep ajeng mriko. Arep maju ora? Mung suwe sinten man? Setyaki. Sinten? Setyaki. Wong Setyaki. Heeh. Bocah cilik. Arep mungsuh wong gerang. Cilik apane to? Barange. Ngopo guyu? Mboten. Nameng guyu. Sampean niku. Wani apa ora? Setyaki. Wani kok. Meng sak Setyaki Senopati Ndorowati. Nek wani maju disumbari. Siap. Nggih. Nggih. Aku kan nunggu ngono. Ya. Janji guru kelekus awas kowe. Kowe tak tutuki ndasmu. Maju sithik. Maju
lingguh ning tepung dhuwur. Ngadeg ora lingguh. Ya. Ana muni ndodok kok lingguh anu ngadeg kok anu apa lingguh kok Lingguh kok ngadeg. Nah, wis ora sida. Berpositif thinking. Disumbari. Amuk susu. Amuk Suramrata Jayamrata. Amuk susu Suramrata. Jayamrata. Setiaki kowe. Iso menang mungso asu anu aku. Sing peneran lho. Lah wong gagah kok kan bener. Apa kowe kelakon tak gagah? Ayo. Apa kowe kelakon tak gagah? Apa ya man ya? Mbuh. Apa kowe kelakon tak pateni? Ayo Citraksi maju mrene. Mati dri aku drang tak nuni. Ana wis playon kok mlayune rono, kudune rono kok ora. Wedi man kepoyo. Citraksi arep maju ra? Maju. Arep maju. Arep maju. Yop. Sapa sing rong maju? Ini man. Piye? Lunyu man. Lingguh. Arep maju. Wis ora? Piye? Wis ora? Kowe iki omong apa? Mungsuhe sinten man? Mbok Setyaki. Cari. Cari. Kowe iki omong apa? Setyaki. Heeh. Dan kalah. Dan kalah. Apa iki omong apa? Liyane apa do kalah? Kalah. Iki meng kari kowe sing urung maju, Dursasana minggat mulih. Tuh kalah. Piye? Kalah. Kowe iki omong apa? Ngono kok ndel-ndelke dong anu apa ya? Lampu sing ngomongan kowe kok ora aku judeg gak semanmu. Kowe kan? Tadi kan? Kowe iki omong apa? Sampean mang minggir. Iya. Ngono kok sing ora. Tadi kok? Piye? Tadi kok? Kowe iki omong apa? Aku dhewe ra roh. Kowe sing maju kono disumbari. Lagi. Citraksa piye? Tadi apa? Tadi apa? Kowe omong apa? Oh bisa kuat mungsaku. Kuat bae. Maju mrene. Ya. Tadi kan kamu boleh ora? Kowe iki omong apa? Kowe iki omong apa? Boleh arep konsep piye? Ayo maju rene pancen kowe wani karo aku. Ya, tadi kono. Entar jam 7 esuk. Aku arep mulih bojoku kangen. Walah ya gur telek tenan kara. Bela dalah Kurawa sing kajen Kakang Durna. Maju Kakang. Ora sida sesongaran. Oh, sapa sing ngomong sapa? Ayo Setyaki pok wenehke apa ora kaca pesan. Ora apa meneh kaca takon dosa Durna sing mentala karoku. Aduh.
Bejoto saiki kok bengkak ndase. Ndasmu kuwi. Ah, jenengan ngertos lakone Dek Pati. Wah, sengsara kula. Pripun to? Kula lek sengkuni nggih bal-balan. Sengkuni sapa to? Anu Setyaki. Jenenge ya seng-sangseng. Anggose. Kula lek Setyaki diajar. Nggih. Anti menyonyo ndas kula. Nggih. Mboten kira kula dioncalke ngulon. Terus Mencelat tiba teng ngarepe Udawa. Terus kalis Udawa sirah kula ditendang gluduk kula mencelat. Terus Kula tiba teng ngarepe Setyaki. Kula tendang meneh. Gluduk kula mencelat tiba teng ngarepe Udawa meneh. Heeh. Ngoten niku nganti ping 1000. Ning dipocapke ping 1000-ne. Heeh, terus Ah, malah Udawa niku bareng kajol kula. Udawa mboten kajol kula sing keri dhewe. Terus ning apa Udawa? Ning Udawa ngomong kalih ngeten ngomong kalih kula ngeten. Ayo Durna maju nek pancen kowe wong lenang, ijen do ijen karo Udawa. Aja meng kowe nek perlu kae Sengkuni sing rupane kaya segawan kae kon maju mungsuh Udawa. Niku mantune sampean ngomong ngoten piyambak. Udawa ngomong ngono. Yakin tenan ku apa ngoten piyambak? Bocah ora. Pripun ra? Kowe apa wis ora seneng karo anakku? Apa wis ora sudi ngomong anakku? Mboten. Malah nyumbari maratuamu dhewe malah tok kon maju tok tantang. Malah to nekke kaya segawon. Niku sinten sing ngomong? Kowe. Ayo ngaku. Mboten niku. Lha niku digane sinten? Aku nampa kabar saka Durna. Durna kok dipercaya. Cara kula rasah percaya Durna. Kula niku tresna kalih putrane jenengan. Kalih bojo kula. Nek kok kowe nyumbari aku, apa dikira aku ora krungu, apa dikira aku ora roh. Apa dikira ora enek sing menehi informasi karo aku. Sak gelemu dhewe ki sembedengan. Mboten. Mboten apa? Ayo ngaku kowe saiki. Wis kecekel Sengkuni kowe ora bakal iso. Suwala kowe ora bakal iso. Selak kowe ora bakal iso awal meneh. Ayo saiki ngaku. Waduh. Mboten niku lho. Kula mboten nyumbari sampean kok. Kakang Durna sing ngomong. Sampean kalih Durna niku partner ning Jaja Percaya. Dalam artikan percaya nggih kena ning ampun nganti nek sing hal-hal ngoten niku jenengan percaya saka ngendikane Durna. Ning nyatane lak ngono to. Kakang Durna wis dhewe sing ngomong karo aku nek kowe nyumbari aku kowe nantang-nantang Sengkuni. Maratuwaku dhewe kok tak tantang. Anake wae ayune kaya ngono. Ki wong e. Ora wurung to sengane ora. Setyaki kowe gelem ngalah apa ora? Ora bakal kalah. Kalahku nek wis temekaning pati. Ayo Kurawa gelem bali apa ora? Welah dal Kakang Durna nyimpang marga Kakang. Kepatene sing lak mundur. Sampean ki senengane sok gawe perkara. Kabar piye? Wong Udawa ora muni apa-apa kok. Wong Udawa gur ngajuli sirahe sampean. Jan-jane Udawa ora nyumbari kula, maratuwane kok disumbari. Udawa ki karo bojone Wibasa kok. Aja nek karo maratuwane wani ngonekke kaya segawon raine ora bakal. Tangeh lamun Udawa niku anak sing berbakti. Hehehe. Sari. Sing paken kaca pesan kedah wonten ngastane Prabu Duryudana.
Ora ngastane anak Prabu Duryudana piye nek Kakang Durawemeng nyelono ngono wae. Lanjut karepe pripun? Pados serana sanesipun Kakang. Mau nyimpang marga. Sowan wonten kersanipun Ibu Betari Durga. Nyuwun pitedah, nyuwun pitulung kados pundi supados anak Prabu Duryudana utamaning negari ngastina sageta. Waluya nirmala temah jati temaing mulya Adipati. Ayo Kang tak derake Kang. Lah nggih. Setyaki wonten timbalan. Kakang Udawa. Inggih wonten timbalan sinuwun. Ora sah padha jogetan, ora sah padha seneng, ora sah padha gembeluk. Wis mungsuh Kurawa iki wis lumrah. Ndadak capengan barang konangan nata Ndrawati ajoroke raimu. Nyuwun pangapunten. Awet kula muga saking senengipun Kakang Udawa teng kedaton beto bojone. Oh ya kula arep ngalap bojoku iki wedhus iki. Senengane ora. Mboten nginten nek Kakang Mbok Anggi menika. Suwantenipun sae. Ayo penggentir ampuh Mas aku Mas padha ora. Ora sah padha gegojekan. Lah jenengan ki gumujeng. Lah sakarepku. Oh nggih. Setyaki Mboten balan. Kakang Udawa. Nuwun. Ora kita kreta kencana jeneng ingsun nedya budal. Lumarap ning Praja Ngamarta. Sebabipun kados pundi kok Prabu? Aku nampa nawala saka ngersane Yayi Prabu Darmakusuma yen ta negara Ngamarta. Wis ana Tulung Candra iku ketaman pepeteng, Ketaman pagebluk. ya ora ngono. Mula rasa suwe-suwe digelak wancine. Dereknipun Kakang sarta ngrakita kreta kencana kinarya lumarap ana ing Praja Ngamarta. Niki kok Prabu monggo kula dherekaken. Sudi selikur dina tobat. Kahanan kayu angan dandang mangure panas ndak kirana. Apa sing tumanduk ana ing kayu angan dandang mangure jebul ana titah pujangkara sing sowan ana ngrasaning ulun. Ora pangliki kaya Atmaja ning Saka Lima. Tobat ora pangliki Kumbayana iki Durna. Durna wigati apa kowe merpeki kelawan panjenengan ulun kowe sowan ana ing kayiwangan dandang mangure. Astunipun wonten wigatos ingkang kedah kula aturaken marang kersanipun Ibu Betari. Ya, kula kagem matur. Kepareng kula badhe matur Kanjeng Ibu Betari. Ya tak sumanggake nggih Kumbayana. Astunipun mekaten Ibu Betari. Kula menika rikala semanten dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados lumarap wonten ing Praja Ndrawati ingkang wegatos inggih menika nyuwun ngampil inggih menika wujudipun kaca paesan kinarya nampak bebendu ingkang tumantuk wonten Praja Negari Ngastina ingkang sampun wonten Tigang Candra menika dipun raosaken dening para kawula Ngastina. Lajeng kula menika cabaraning damel kula mboten angsal damel Ibu Betari. Lajeng kula menika nyuwun iga pamrayogi. Kados pundi syarat srana supados negari Ngastina menika saged waluya temah jati temah mulya. Mila malih-malih menapa Ibu Betari kula menika sejatosipun namung badhe nyuwun paduka ingkang saged nantremaken kawontenan wonten negari Ngastina Ibu Betari. Tobat jebul kaya ngono to karepanmu Durna. Inggih. Ruhananira nggih kula Kumbayana. Satemene para Jamata bakal matedhake ya kowe wujuding kanugrahan kang winastan wahyu manik iman daya ya kowe Tlutuh Kumarasari. Kanugrahan iki bakal yen ana titah sing nampa dheweke bakal nampa kamulyan sartane nampa katentreman. Uga dheweke bakal nampa ganeping kebatinan. Mula nek miturut ngendikanipun Ibu Kumbayana, Duryudana rasah njaluk utawa rasah nyuwun ngampil ya kuwi kaca paesan nanging Duryudana tak aturi supaya mbudidaya nggayuh wujuding kanugrahan sing bakal
tumedhake dening para Jawata ya kuwi mah Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumara Sari Kumbayana lan samara pamoring sukma sinukmaya winasya ing asepi sinimpen telenging kalbu menawi tetela mekaten Ibu Bedari Wahyu Manik Imandaya menika papanipun wonten ing pundi Wahyu Manik Imandaya kuwi ora liya kejaba ya mung mapan ana ing teleng Nyalastik Brasara ning pertapan Guwa Karinawa ya kuwi papan pilenggahe Begawan Sukmaningrat mula Durna aja wedi kangelan kita budhal menyang telenge Nyalastik Brasara kita mangkat nyang Alastik Brasara pintanen ya kuwi Wahyu Manik Imandaya lajeng kula menika estunipun namung badhe nyuwun supados Kanjeng Ibu Betari ingkang nyuwunaken sartanipun ingkang gayuhaken Wahyu Manik Imandaya menika nanging bakal lingsem lan kita bakal wirang ning antase kita kuwi duweni gegayuhan nanging kok mung njagake marang wong liya satemene ibu saguh nggayuhake nanging luwih dhisik kita sing kudu tumindak sartane kita sing kudu mbudidaya kaya Ibu Betari menawi tetela mengkaten kula nyuwun pamit badhe bidhal wonten ing Alastik Brasara sing ati-ati Surtiti ngati-ati ya Kumbayana nyuwun pamit Ibu Betari wonten timbalan Ibu Betari kanggo ngawat-awati lakune Durna merga kulon wis saguh nggayuhake wujuding Wahyu Manik Imandaya kanggo ngawat-awati Durna saka kadluan kepyakno barisaning para wadyabala jem setan pripayangan ilu-ilu Banaspati engklek-engklek balongan tandhak saka setran gondo lumayet supaya ngawat-awati lakune Begawan Durna oh inggih kula ingkang sampun dados dawuh paduka tartemtu kula mboten badhe selak mangkata dina iki Ngersa Ramaya nyuwun pamit Ibu Betari Paduka kami saking pun wadyabala paduka kami ingkang abdi cangkile kok kirik paduka kami saking purun saking wonten parisamuning saking kersanipun Ibu Betari Durga ayo Gusti kula kasring jalur kula nyadung dawuh Gusti kula nyadung dawuh lho panjenengan menika ngatos pundi to ngawe para wadyabala kok tanpa keterangan kula menika nembe teng salon kawit mau kula menika nembe dandan kuku kula menika nembe gantos gaya rambut ngisor dhuwur pun kula ganti alah panjenengan kok tumule ngebel kalian kula napa kangen apa pripun ora nyanyian kowe ora nyanyian nek mak nyeng koyo nyapuran munyek ngengeh ngono iki mbak ngene tok nangep koyo ben enggak ngarep nyentan nyeng iki ngam koyo ga awake iki mulak alep alep ya naik nyupamu lak nyupmon
Ini nyai, ini ah. Ini minyak air lah. Meneng awak, ora somongan. Omongan nyanyam nyang lemah ku lah. Nyak buat pun di bang nyanyi pun ibu nyanyi pun ke. Buat mengamin tang jadi pelamat nyok paling baju paling jim dan min panjang dan buat tang pun lumat ni ko no pun baik bicara ni mat no pun no pun dan damel. No pun baik ni pun ya akan. Nam ni lek ni paling damel. Inggih lho kun menjane kok ampun kendel kewala. Kula menika ngentos-entosi bojo kula menika pun kangen benjane ampun kados mekaten. Ojo kaget bola perjineman bocah-bocah prajineman kabeh tak awi. Mergo pancen ana wigati sing kudu tak tindakake sartane tak lakoni saka Ibu Penari Durga. Iki ada mriki. Matur mari kami paduka. Napa estu badhe bical desa mriku. Gandreng Begawan Durna budal ning alas Tik Brasara sing wigati bakal gayuh yuwi wujude Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumarasari kanggo ngawat-awati lakune Begawan Durna. Rikelampit brungkat kimpul gajah gelar singa barong budal menyang alas Tik Brasara sing wigati ngawat-awati lakune Begawan Durna. Aja wedi kangelan lan sartane aja kepanguran dening para kawula nganggo haji panglemunan supaya ora iso ana sing delok awake dhewe. Gusti. Mari urut. Ingat badi bicara terus Tik Brasara. Pamur ben kanca-kanca Brasara menirani pun jelas mawon. Nggih Gusti kula nyuwun pamit. Nggih Gusti kula nyuwun pamit. Nggih Gusti kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit lho kula menika badhe menawi mengke kula mboten kagem ten Tik Brasara kula menika namung badhe wangsul namung badhe bali melih teng salon. Niki tesenten sak helai ingkang dereng dipun rebonding. Baik ngam mengala. Bayar milo nek mening dhuwur. Nek rebonding dhuwur mbayare 120. Nek nyicol. Nek nyicol. Nek ngisor 70.000. Ora ndek harga diri cah iki. Wis ora sah wedi kangelan, ora sah gokean grum sing tanpa guna budal dina iki. Mangke lumiyen ilinganipun lasem kemawon. Kendhanipun ingat wekdal. Sing baku budal dina Gusti kula nyuwun pamit Gusti. hati-hati bocah kowe kabeh. Aduh Koko Prabu, sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksami. Krana kula wantu nambayongi dhumateng rawuh jeng ngandika, Yayi. Sampun dados kewajiban kula menika ingkang minangka dipun sepuhaken. Satanipun kula menika ingkang dipun angkat minangka pujangganing para Pandhawa. Menawi para Pandhawa utamaning negari Ngamarta wonten menapa-menapa tartentu ingkang ngraka ing Ndrawati ugi nderek sak biyantu kelawan paduka Yayi Prabu sartanipun para Pandhawa. Inggih Koko Prabu. Jalaran kula menika bingung kados pundi anggen kula badhe amung kasih sartanipun anambak bebendu pagebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta menika Koko Prabu. Ingkang rayi Ngamarta menika bingung sak menika kula kedah kados pundi supados kawontenan-wontening praja ing Ngamarta saged ayom-ayom tata titi tentrem Koko Prabu. Yayi Prabu inggih wonten timbalan ingkang raka ing Ndrawati pinaringan sasmita. Sasmita kados pundi Koko Prabu? Sasmita saking para Jawata inggih menika salah setunggiling negari ingkang ketaman pagebluk saged waliya nirmala temah jati, jati temah mulya. Waton nalendranipun utawi nayakanipun perangan saking negari menika nggayuh wujudipun
Wahyu Manik Imandaya tlutuh Kumarasari Yai Prabu. Aduh Koko Prabu, lah menika ingkang kula boten saged anglampahi piyambak. Tartentu kula kedah nyuwun syarat srana sartanipun kula nyuwun dipun biyantu. Kados pundi serananipun badhe nggayuh wujudipun Wahyu Manik Imandaya menika Koko Prabu. Yai Prabu inggih wonten maring adawuh. Menawi miturut ingkang Raka Indrawati ingkang trep miwah pantes nampi tlutuh Kumarasari nggih Wahyu Manik Imandaya menika Raja Wagil Pandhawa Wragil Pandhawa Satring Bumira Talun inggih menika pun Yayi Sedewa Yayi. Menawi tetela mekaten Koko Prabu sak mangke kula aturi andangu kewala dumateng Yayi Sedewa. Monggo Yayi Prabu. Yayi Sedewa inggih wonten timbalan Koko Prabu. Siadi maju mrene Koko Prabu Sri Bathara Kresna bakal ngendika kelawan Siadi non ngestakaken dawuh Koko Prabu. Samar pamuring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winahja ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Koko Prabu Sri Bathara Kresna kula nyadong dawuh timbalan Paduka Koko Prabu. Yayi Sedewa inggih wonten timbalan gandeng pancen sing trep lan sing pantes nampa wujuding kanugrahan kengaran Wahyu Manik Imandaya tlutuh Kumarasari kuwi ming Siadi ing Bumira Talun. Mula pun Kakang njaluk tulung kelawan Siadi supaya kahanan ana ing negara Ngamarta iki bisa ayom-ayom titi tentrem. Kula kedah menapa Koko Prabu? Kowe takon gayuh wujuding Wahyu Manik Imandaya saguh to? Inggih papanipun dunungipun Wahyu Manik Imandaya menika wonten ing pundi? Mapane ana ing telenging alas Tik Brasara, ana ing pertapan Guwa Karinawa. Karinawa iya Karinawa. Kresna kakangku. Piye? Aja maca-maca kaya ngono. Lah kepiye to? Wah, kaya Naruto. Werkudara kok ndeloki kaya ngono barang. Karinawa kuwi teges kori kuwi lawang. Nawa kuwi ateges sanga kuwi papan pilenggane Begawan Sukmanewat. Mekaten Koko Prabu. Ya wis saguh to? Inggih kula sagah. Nek saguh budhal dina iki ora sasuwe-suwe gandeng kahanan negara Ngamarta wis katon peteng kaya mangkene supaya nggalo nampa kanugrahan wujude Wahyu Manik Imandaya iki sartane kawul negara Ngamarta kanan negara Ngamarta iso tentrem Siadi kudu budhal dina iki. Nggih Koko Prabu kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Koko Prabu Darma Kusuma kula nyuwun pamit. Iya Yayi Sedewa sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih.
Werkudara piye kowe sing guyang-guyu ki ngono wah Korinawa wah ora usah dieling-eling to sing wis ya wis nek kuping krungu wae senengane kok kaya ngono ra ya ngapura sing jeneng wong tuwa cangkeme sok klerak-kleru mula dandakno apane cangkemmu kuwi hus karo wong tuwa kok nyangkem-nyangkemke Werkudara ye apa kowe tegel nek adimu mangkat dhewe wah biasane mangkat dhewe sangu dhewe bayar ya dhewe ling apa mbuh kok mbuh piye to iki srengamu ora aku ora dijak bareng tak takoni tak buka HP nesu kuwi apa werna ijo ngawur senengane ora wis sedewa diawat-awati lakune saka kaduan Arjuna wonten timbalan Yayi Sedewa kudu diawat-awati inggih nuwun ngestaken dawuh Werkudara ayo metu njaba yo ayo wah ratu kok jirih apa lho metu njaba mengko ndak dadi kaya Sedewa ya wah wis rasa suara ya budal Puntadewa kakangku aku njaluk pamit hati-hati Werkudara Koko Prabu ingkang atos-atos lho nggih Yayi kula nyuwun pamit Yayi Prabu Wila dalah pancen terwaca sing dadi dawuh Koko Prabu Kresna ya aku ranpa wigih ringa-ringa aku bakal mlebu ana ing telenging alas Tik Brasara sowan marang ngersaning Begawan Sukmaning ngarat ana ing pertapan Guwa Karinawa ora sah suwe-suwe aku bakal mlebu ana ing alas Tik Brasara tak niati kanthi lahir batin Mastu nama Sidam Sikaring Bawono iki ana pendhita kisanak panjenengan sinten oh ditepokake wayan to kowe durung tepung karo aku iki pendhita kondang nyomor-nyomor anu manyar-manyar pandhita ing saka lima Begawan Durnaya Resi Kumbayana iki pendhita siji-sijining alam dhewe sing duweni bojo jaran teko kados mekaten menemban iya apa kowe bener kang peparap Begawan Sukmaningrat inggih mboten wonten kalih kula menika Begawan Sukmaningrat apa ing kene pertapan Guwa Karinawa Karinawa sanes Karinawa oh nggih Karinawa menika aktor Jepang kok malah gumujeng wonten wigatos menapa mrebeki kalian kula blaka suta blakotang terus tegak anu terus terang ngomong dipun utus ing anak Prabu Duryudana aku diutus dengan Prabu Duryudana supaya nggayuh wujuding wahyu marang Imandaya gandeng miturut pawarta sing wis sumparawatur satri sing wis tak tampa wahyu marang Imandaya bakal tumedhak lantaran kowe Begawan Sukmaningrat mula malih-malih apa wahyu manik Imandaya Truto Gedang anu Truto Kumalasari
tak jaluk wahyu manik mandaya tak suwun bakal tanggo srana tentreming negara Ngastina nanging kula nuwun sewu Mnemban tiyang kang badhe anggayuh wahyu menika kedah resik kedah suci lair batosipun aku ki wong sing paling suci aku ki sing wong paling suci pendhita liyane durna ora ana sing duweni ati suci ayo mbok wenehke apa ora nun sewu gandeng pakarti panjenengan kados maten paripaksa kula mboten saged maringaken wujudipun wahyu manik imandaya jalaran wahyu menika jenak menawi ingkang dipun utawi ingkang kedunungan wahyu menika nggadahi pakarti ingkang sae kowe wangkot ora gelem menehke wujuding wahyu manik imandaya ya aku wani karo kowe aku meksa karo kowe mangsa brengkeng badhe meksa kelawan kula kowe tak rudha paripeksa kowe iso kuat najahi pusakaku Kyai Cundramani aku meguru karo kowe 20 taun mati kowe nuwun sewu sinuwun panjenengan menika nalendra saking pundi sinten jejulukipun dene menapa ingkang dados wigatosipun dene paduka rawuh wonten ing mriki aduh Mnemban ngantos kalangan Malaya anggen kula madosi wonten pundi dunungipun pertapan Guwa Karinawa marang ngersanipun Sang Begawan Sukmaningrat inggih kula Begawan Sukmaningrat bela dalah Mnemban kula nyuwun tulung negari kuling Raju Tresna menika sampun wonten tigang candra menika taman pagebluk panjenengan putra Ndrawati nalendra ing Raju Tresna Sang Prabu Setijabama Narakasura inggih kasinggihan katen lajeng kersa paduka kados pundi gandeng kula nampi dawuh saking Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna menawi negari kula saged maluya nirmala temah jati temah mulya menawi kula saged anggayuh kanugrahan ingkang winastan wahyu manik imandaya trutuh kumarasari mila waleh-waleh menapa Mnemban kula sampun sowan wonten ing mriki kula nedya nyuwun kula nedya nggayuh wujudipun wahyu manik imandaya trutuh kumarasari Mnemban pandhita kangge narya wangsit pindha kombang ngajaping tawang sinuwun iki wonten timbalan kula nuwun sewu tiyang kang badhe nggayuh wahyu ingkang kedunungan wahyu menika kedah suci lair batosipun kados pundi ateges suci tumindakipun menika mboten tumindak ingkang mboten sae ateges boten gadahi tumindak ingkang angkara murka watak angkara budi candala suci batinipun menika kedah gadahi penggalih ingkang ikhlas sartanipun ingkang ayem tata titi tentrem peparing marang sakpada-pada ngedohi marang tumindak maksiat sartanipun nengenaken marang kautaman marang tumindak bebener aduh sinuwun mboten kok nami kula menika mestani panjenengan menika mboten suci panjenengan menika nalendra ingkang dosa nuwun sewu kula mboten mestani kados mekaten nanging supados paduka saged anggayuh wujudipun wahyu manik imandaya sinuwun setija kedah saged sesuci diri lair lan batosipun supados sak mangke saged anggayuh wahyu manik imandaya sinuwun
sewu Raden, menawi katitik saking busananipun panjenengan menika satriya. Satruing pundi sinten kekasihipun Raden? Kula nuwun amit pasang liman tabe menemban, kula nuwun sewu. Pun tepangaken awon tanpa rupi kula menika wingging saking kesatriyan bumi Rotalun. Kekasih kula Raden Sedewa kula menika wagil Pandhawa. Wiladalah Begawan Sukmaning rat karawuhan peranganipun Pandhawa inggih Raden matur sembah nuwun sanget. Jalaran ingkang dados wigatosipun menapa dene Paduka rawuh wonten ngersanipun Begawan Sukmaning rat menemban inggih wonten timbalan. Astunipun kula mriku sampun kekalangan malaya madosi wonten pundi dunungipun Paduka Sang Penemban Sukmaningrat wonten ing Guwa Karinawa. Pertapan Guwa Karinawa nika Penemban saestu lahir batos kula menika namung badhe suwita dumateng Paduka kula menika ndya ngabektiran Paduka kula menika badhe dados sesawa Paduka satanipun kula menika badhe nyantrik marang ngarsa Paduka Penemban. Aduh Raden kula menika namung pendhita gunung menawi dipun taker ngelmu kula kalian ngelmu jengandika para Pandhawa menika mboten wonten sakuku irengipun jalaran Raden Sedewa menika ingkang kondang wasis waskita ing esti saged mangertos saderengipun winarah nanging kenging menapa lan sartanipun menapa ingkang dados sabab dene Paduka Raden Sedewa badhe suwita wonten ngersanipun Sang Begawan Sukmaningrat. Blaka suta kemawon Penemban kula mrika lair batos anggen kula suwita dumateng panjenengan awit kula ginampi wisik saking para Jawata sartanipun Kaka Prabu Kresna ingkang dawuh kelawan kula awit kawontenan negari ing Ngamarta ingkang ketaman pagebluk kamangka sagedipun nirmala temajati jati temah mulya menawi para Pandhawa kasinungan wujudipun wahyu manik imandaya mila saking menika Penemban kula lair batos anggenipun suwita dhumateng panjenengan amargi kula mrika saestu badhe nyuwun tumedhakipun satanipun kula badhe nggayuh wujudipun wahyu manik imandaya tlutuh Kumarasari menika Penemban. Aduh Raden Sedewa bareng kula westani kok pancen panjenengan ingkang trep nampi wujudipun wahyu manik imandaya jalaran Paduka menika satru ingkang lantip satru ingkang wasis panjenengan menika peranganipun Pandhawa ingkang estu satriya luhur satriya jujur mila Raden kagem nambak bebendu ingkang tumanduk wonten ing Praja Ngamarta Paduka kula aturi nampi wujudipun wahyu manik imandaya supados sak mangke saged tentrem kawontenan negari Ngamarta Raden. Inggih Penemban kula suwun sak menika ugi inggih ananging wanti-wanti kula panjenengan menika kedah nglungguhi dharma minangka satriya tiyang ingkang kedunungan wahyu kasinungan kanugrahan menika mboten kena wola-wali mboten kena sesongaran mboten kenging tumindak sombong dengki srei dahwen metake lan sak piturutipun panjenengan kedah ngelenggahi minangka satriya Raden. Inggih kula sampun tanggap menapa ingkang Paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala Penemban. Inggih sak menika kula aturi nampi wujudipun wahyu imandaya tlutuh Kumarasari Raden. Aduh pukulun
aturi nampi sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Oh, Mas Nomo Sidam. Ya Sedewa Ulun Lama. Sak temene pancen kita kang mustrep nampa wujuding wahyu manik Imandaya jalaran kita kuwi saka peranganing para Pandhawa kita kang luhur pakarti kita beda karo kadang-kadang kita Pandhawa liyane. Inggih. Mula to gage kita budhal kita bali menyang negara Ngamarta. Kita bakal ngrasakake ayem tata titi lan tentrem. Para kawula negara Ngamarta wis ora ana pagebluk sartane wis ora ana pagebluk sing tumanduk ana ing negara Ngamarta. Inggih, matur sembah nuwun sanget pukulun. Ya, ulun kundur makayangan nggih. Sakaing gudha sakuru kula yen mutusa sang Sri aduh Semar Edan ora Bagong gawano ember rene karo damen. sak siduke Semar Edan ora ngentut ya ora aturan. Damen nggih. Ngentut mbok wis entek iki ya wis ketutan sak adi-adine. Semar Edan ora Sedewa wonten timbalan kok Prabu. Kepiye kabul kawusanamu nggayuh wujuding wahyu manik Imandaya tlutuh Kumarasari apa ya kasembatan? Inggih pangestu maduka sampun kula sampun kepareng nampi wujudipun wahyu manik Imandaya tlutuh Kumarasari kok Prabu. Syukur binagi sewu. Pun Kakang mangayu bagya ya Yadi. Muga-muga dadi srana tentreming negara Ngamarta sartane para Pandhawa isa luwih minulya ana ing negara Ngamarta. Inggih kok Prabu, wis ora usah suwe-suwe saiki ayo kumpul ana ing negara Ngamarta. Inggih kok Prabu, monggo kula dherekaken. Yo danok iki cah kuwi. Ana mburi kono. Oh, ambune. Senengane kok Ndara Werkudara dipun pungkasi, Dan. Ora dalah Werkudara Karta Marmaya. Ayo aku ora nrimakake yen to Pandhawa nampa wujuding
Wahyu Manik Imandaya jur kowe ora nrimake arep piye ayo tak jaluk supaya Kurawa sing nampa wujuding Wahyu Manik Imandaya Trutuh Kumarasari yo tampanana Trutuh Jati hei hei aduh Beto Badu. Kakang Semar. Aduh ya. Sing ngakon kowe ngene sapa? Inggih Kakang Begawan Durna. Sing ngakon kuwi sapa? Kandhake Bagong awas. Ngapa kok pasrahke aku? Iya. Bagong aja kaya ngono, Mas. Ora. Ayo Bagong aja. Pak kebangetan kowe Bagong edan kowe. Bangetan Bagong iki saya parah edan. Aja kaya ngono Bagong, aja kaya. Yo. Ndak ora tak ngeneke, ora tak ngenek ora. Belum. Ki kok ngetrolang. Pikolane. Wah, iki meragukan iki. Ora. Batu-batu Bagong senengamu kok ya kena bali berari tur kok iya aku bali Bagong. Bali. Batuk-batuk Ibu Bedari Suramaya aku rusak tining kono kawan. Edan menungso ora tatanan. Ana tiwaning Gudha pangrencana kok ora kajen. aduh eladala ora kalap kahanane bala prajineman kanca-kanca ayo bali wae to